nalikane dejaman semono tresnoku satya Pasukatan ingkang dipunaturaken dening para kadang putra saking warga Sarong Balawi punika kita sugeng sawetawis. Katuraken bumi panuwun kang tanpa upami dumateng panjenenganipun ingkang amakugati Bapak Srikidul Ibu Ida. Ingkang sampun kersa nimbali para putra kanthi adicara nggih menika ngwarinadharipun para Komas Muhammad Ansori ingkang sakmenika sampun dados warga besar TNI. Donga pangestunipun para rawuh ingkang tansah dipun suwun. Mugi-mugi sampun pasugatan punika marga agung Bapak Srikidul para Komas Muhammad Ansori pinaringan kesehatan, pinaringan panjang yuswa, pinaringan kegiatan anggenipun angaya jejebanipun Pino-pino saking ponco boyo pinaringan rezeki ingkang lancar barokah saha berkah amin amin ya rabbal alamin. Ugi ngaturaken agung panuwun rawuhipun dumateng Bapak Tim Keamanan jajaran TNI di Polri kang sampun rawuh. Bapak
Binsah saha Bapak Babin Kamtibmas ingkang sampun ngrawuh paring donga pangestu paring idi palilah ugi derek jati kaamanan anggenipun para putra ngawontenaken adicara bae panjenengan kaliyan punika. ora gelem duwe pacar Ugi anggenipun para kadang turut caos pasugatan dumateng wonten ngarsanipun panjenengan sami nanging saikine saged dados sampinipun sayah kinarya panglipuripun manah. bali tresno Bonggas sing atur kanthi sebuah para tamu rimpang munjang